paduan sembah niring ulun kapara borisang mara bengrat ing sahanan ingkang tuwang kanang sing mring dasih suwuh arep data pitana suwuh arep data pitana suwuh tegese regeng arep tegese sepi data wiwitan pitana saka tembung pitu mugi-mugi antuk pitulunganing Gusti. Jagat pinaringana tentrem, donya pinaringana ayem. Minangka pambukaning kandha lah menika ta warnane gumlaring praja Dwaraka. Ya sinebuting negara Dwaramati mila patut minangka pambukaning carita. Laben kupaya negari satus datan antuk kalih 1000 tan jangkep sedasa. Dasar negara kang panjang marang bunjung pasir mukir gemah ripah loh jinawi kerta tata tur raharja panjang sayekti dawa pocapane punjung luhur kawibawane pasir samudra wukir gunung lo tulus kang sarwati nandur jinawi murah kang sarwati nuku gemah katandha. Para kawula ingkang sami lampah dagang lelayaran rahinten daluang loro seluruh datang wonten pedote labetana sang sayang dedalan ari pajama monceng ing sami yoga griya wonten salebeting negari katingal jejel Habibin aben cukit tepung taritis papan wiyar temah rupa saking gemah rajaning praja. Kartodene para kawula ing karang padusunan sami tentrem atine mungkul pangolaing tetanem sami ingon-ingon reja kaya kebu sapi pitik iwen tanana cinancangan lamun torahin waglaring panggonan lamun serap surya mulih marang kandange sowang-sowang Raja ditepi saking marang muka para mantri Bupati Samya kontap kautamane wicaksana limpating kawruh utus marang pangembating praja marmodatan mukan negara Dwaraka kena den arani negara kang gedhe obore padhang jagate dhuwur kukuse adoh kelawan kuncarane
Lasinteta samangke ingkang ngrengganing para Jandwaraka wenang sinebut Nyakara Mati Ambau Denda. Lah menika ta warnane ingkang jejuluk Sang Natra Prabu Sri Bathara Kresna. Nalindra kang Mahambek berbudi bawa leksana, lirih berbudi tansah geganjar. Mula wisuda bawa leksana neteping pangandika. Kocap nalika semana dereng ngantos kawijil pangandikane Sang Nata Prabu Kresna turta kaoyak dening Durasi. Geger wonten Pasiban Jaba tineka lamun Sang Hyang Brahma ing kayiwangan swarga daana ingkang hangge jawantah dupi den telingaken ngegla cetha kang tanpa warana rawuh nyukadang werda. Nata ing Mandura Prabu Sri Baladewa adoh ingawi cerak-cerak saya den raketaken gabiyuk rerangkulan Nalindra kekalih dahadangu datan pinanggih. Raden Samba minangka narapa putra ing Dwaraka sampun sumewa datan kantun senopati gedhik agul-aguling aprang nenggih Raden Harya Setriyak ingkang cerapang brengose melang-melang dadane sak tebok jembari. Raden Setyaki ngungkuraken pasibaning para wadya Blandharaka pegamber hamblabar kongsi ndoyongna pancak sujining alun-alun. Mangkono datan antawis dangu kawijil pangandikane Sang Nata Prabu Sri Bagendra Maharaja Prabu Kresna. Lamun dereng kawiyos sing lesan lang-lang ramiwane kang sasongko kumenyar mangrenggo ruming puri ma
tanpa siring mangkya darajating praja kawurayan wasana ruri Rorah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilas tuti suja no sarjana kelu kalung-alun kala tidha tidhem tandhaning dumati
Hyang Sukma mangadi nuwih payungana marang panjenengan ingsun. Kang angka sepisan tan nirwa ngaturake rasa puja puji syukur kang jero marang purbaning Gusti ingkang Maha Rahman kang sarta Maha Rahim, Maha Welas kang sarta Maha Asih. Awit jomong panjenengan ingkang pus kepareng malimbarke berkah kenikmatan, keselamatan, karahayun, katenteman lair batin tumrap para manungsa kang sumebaraning jagat raya klebu nata ing Dwarawati sumrambahe para kula-wangsa, kulawarga, para sentana medune, para kawula dasih praja Dwarawati. Samba kawunan nuwun. Wonten tibaling ngadhawuh Kanjeng Rama Dewaji, miji dhumateng ing putra kula Wisnu Brata. Tiyaki wonten tibaling ngadhawuh Koko Prabu. Sawetara prayoga nunggun mulungguh ya. Panjenengan ingsun ora bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan jeneng sira kabeh. Jernyatani kalungguhan samangku. Mbok menawa jeneng sira melu ngerti kang sarta hanjenengi kalmunta. Negara Dwarawati karawan tamu agung. Koko Prabu ing Mandura ingkang dina samangku kesdurawuh ana madyaning praja Dwarawati kene. Kawonon winggih Dewaji. Sasana saha wanci kang sarta pandaya swara. Kula pasrahaken dhumateng Paduka Njeng Rama Dewaji manembrama dhumateng rawuhipun Siwa Prabu ing negari Mandura. Iya. Kalwun nuwun duh Koko Prabu. Koko Prabu jejimating gesang kulon donya prapteng delahan Koko Prabu Baladewa. Sami sugeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten madyaning praja Dwarawati menika Koko Prabu. Welah dalah. Yayi. Nirbaya, nirsangsaya jinangkung dening panguwasaning Zat ingkang Maha Kawasa. Satemah Anjalari lulus Raharja. Praptanipun Kakang ing Mandura Prapta ing negara Dwaraka. Ora ana sambekala sawiji apa, slamet lair batin. Praptanipun Kakang wiwit budal saka Mandura nganti mengkono kene ora nyandung beda sawiji apa. Syukur bejo kemayangan dumateng purbaning Gusti ingkang akarya jagat tansah ginanjar kawilujengan Koko Prabu. Kepareng kula ngaturaken pasegahan panakrami penbagi mugi kunjuk wonten ngasanipun jeng Koko Prabu Mandura. Ya, Yai Kresna. Ndak dat katedha kalingga murda seh panakramine Yayi Prabu Danaradana kang rumentah marang Keng Raka ing Mandura. Kosok baline puja pangestawaku wae konjuka marang Siadi. Nuninggih Koko Prabu grawalan anggen kula mundi. Kapetekaken wonten ing Jaja urmaketing paradaya mewah ana ora daging kayuwanan. Mboten langkung Koko Prabu, monggo kula dherekaken lenggah ingkang prayogi. Ya, Kresna, kaya dene ora kurang prayoga lenggahipun Kakang kok Di. Wah Prabu ing Mandura. Sarwa paduka Wah Prabu ing Mandura wonten negari Dwarawati. Kepareng ingkang putra pun Wisnu Brata. Ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ngasanipun Kanjeng Wah Prabu Mandura Hanak Hanung Handendita. Ya, samba. Banget panarimaning pun Punwa akarya bombong Birawa jroning nala gembira marwata suta. Ora liwat pangestune Pakmu Gedhe Mandura tampanana ya Le, Cah Bagus. Niki grawalan anggen kula mundi. Katamping tangan kalih kacandhi saengga jimat paripe. Wah Prabu, monggo kula dherekaken lenggah ingkang prayogi. Kaya dene ora kurang prayoga lenggahipun Wah kok Di. Pangabekti kula katur Koko Prabu. Soi. Sapa iki? Kang Rayi pun Setyaki. Singa Mulang Jaya. Kalwono mriki lakar kados mekaten. Ya, Setyaki banget panarimaku pangestu tampanana Tyaki. Nggih kula pundi saengga jimating gesang kula Koko Prabu.
Piye? Awake waras to? Dalem. Awake waras. Pangestunipun. Bojomu nuli nggih waras. Anakmu pangestunipun tansah ginanjar kawilujengan bagas waras lahir batin. Syukur yen to kaya mangkono. Anakmu ke pira to iki? Dalem. Anakmu ke pira? Nuli nggih. Nembe setunggal. Siji nggih. Tole kae lak rak lanang to kae? Nggih, tole lanang lek genduk wedok. Lah iya. Ora bener omong aku. Nggih. Anakmu e jeneng sapa ki? Dalem. Anakmu ke mok wenehi tetenger sapa? Pangestunipun Koko Prabu Mandura kula paringi tetenger Raden Songo. Hebat. Raden Songo. Nggih, lakar kados mekaten. Nek cara nggonku Songo iki kiu-kiu tiaki. Nggih. Kiu-kiu kalah karo balak. Nggih. Dadi sing jenenge wong tuwa ki nek jenengke anak kuwi mawa karep sing apik, mawa pitutur sing becik, mawa gegayuhan sing luhur. Ana tetembungan asma kinarya japa, ngono kae. Nggih, Koko Prabu. Mok jenengke Songo. Songo kuwi wilangan sing paling gedhe dhewe. Duweni pengajap bisa anakmu si Songo taruna ngungkulana bapa, bisa mikul dhuwur mendem jero. Ngono to karepmu? Nggih lakar kados mekaten Koko Prabu. Lah iya. Apik kuwi, Songo kuwi apik. Nggih. Dadi sing diarani wong tuwa kuwi nek jenengke anak kuwi ya kudu dipikir sik, kudu digagas sik, aja mung waton jenengke. Wong jenengke anak iki padha karo ndongakne ning anak. Iya to ki? Nggih lakar kados mekaten. Aja kaya tanggaku kono. Napa wonten ana tanggaku kono kae jenengke anak ngawur, ora nganggo petungan, ora nganggo wewaton. Sinten? Tanggaku loro mah jenenge Pak Edi. Kuwi duwe anak lanang dijenengke sapa? Dijenengke Kacuk Hernawa, apa ya apik kaya ngono kuwi. Enek meneh Kidul omah bidan jenenge Bu Endang. Duwe anak wedok dijenengke sapa? Dijenengke Nunuk Nderati. Kuwi ya apik. Yen ora kecelakaan ning nganti si Kacuk Hernawa wis gedhe, Nunuk Nderati ya wis gedhe, anake Pak Edi karo Bu Endang. Wekasane iso numpak sepeda motor. Si Kacuk Hernawa saka lor, Nunuk Nderati saka kidul. Ana perapatan terus tabrakan mak brus sing roh do alok. Kae sapa Kang sing tabrakan? Anu, kalau Nunuke Bu Endang ketabrak Kacuke Pak Edi. Lah, gila repot to ngene iki lek ngarani. Nggih, Koko Prabu nggih. Lah iya. Mula sing diarani wong tuwa mono aja nganti ngamur anggone jenengke kelawan anak. Jenengke anak kuwi padha karo panyuwunan marang merbaning Gusti ingkang akarya jagat. Ngono to iki? Nggih, ngesaken dawuh. Koko Prabu. Piye Kresna? Andadosaken kagiat raos sing manah kula dene dinten samangke. Koko Prabu ing Mandura rawuh wonten negari Ndarawati ingkang tanpa cecala langkung rumiyin. Menawi kiranging gupuh suguh kelawan lungguh anggen kula manembra dumateng rawuhipun jeng Koko Prabu ing Mandura nyuwun agung ing pangaksami. Ya, ora dadi kaya pengapa Yayi. Pramila saking menika Koko Prabu gandeng dinten samangke wonten sawetawis wekdal ingkang mirunggan keparenga kula nyuwun dawuh. Wonten wigatos ingkang pundi dene rawuhipun jeng Koko Prabu Mandura sumengka pengawak bojro sigra kang mawa gita ingkang hamengku gati nitik saking lekering Madana Jaiting Netra wonten perkawis ingkang badhe dipun andharaken kelawan ingkang raying Ndarawati. Pramila saking menika kepareng kula nganglungaken jangga niringaken karna nyadong rumenting sabda pangandika paduka Koko Prabu ing Mandura. Mangkono Kresna. Leler tandure wasumiler
Yayi. Praptanipun Kakang ing Mandura ana negara Ndwarawati kene kang angka sepisan. Kepingin tilik kayuwanane Yayi Prabu Kresna ing Ndwarawati sumrambahe para kulawarga. Para sentana mudhune para kamula ning negara Ndwarawati kene. Lah ndungkap sing angka loro pun Kakang ngaturake alam oneng alam kuwi tembung lawas oneng ki tegese kangen. Awit sawatara candra suwene ora bisa wawan pangandikan kanthi pertitis kelawan jeneng sira Yayi. Lah ndungkap ing angka 3. Kresna. Dina samangka pun Kakang ing Mandura mireng pekabaran miturut tembang rawat-rawat ujaring Mbok Bakul sinambiwara pawarta ingkang binandunging karna. Apa sing tak krungu? Ora ana liya bab bebrayane anakmu wadon si Siti Sendari lawan anak Janaka bocah Plongkowati si Abimanyu ya si Angkawijaya. Kabar sing tak tampa bebrayane anakmu sekarone kuwi durung genep sepasar jare wis bubar. Kabar iki kabar kang bener apa kabar ingkang kabur tegese urung cetha kasunyatane mula aku nyuwun dawuh Yayi Kresna. Jarang sing tak krungu gurung genep sepasar manten lanang si Abimanyu lunga saka negara Ndwarawati. Kabar iki bener apa ora? Koko Prabu. Piye Kresna? Kaluhuran sabdanipun Jengkaka Prabu ing Mandura bilih kalungguhan samangke. Bebrayanipun anak kula pun Siti Sendari kelawan Abimanyu nembe nampi pacoban saking purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat ketitik dereng genep sepasar anak kula Abimanyu sampun mintar saking negari Ndwarawati. Lah dalah, ra apa to? Kowe ora nggugu aku kok mbiyen. Ora nggugu aku, pomo nggugu aku ora kaya ngene kedadeane. Ora mesake nasibe anakmu wedok si Siti Sendari. Karepmu mbiyen aku mbiyen lak wis rene to, Kresna. Aku mbiyen lak wis rene. Aku kandha, aku matur kelawan panjenenganmu, Kresna. Anakmu wedok tak rabekne karo Burisrawa. Aku mbiyen lak omong ngono to. Aku mbiyen wis kandha ngono, ning nyatane apa dadi ucape Baladewa babar pisan ora digubris dening Yayi Kresna. Upama mbiyen kelakon Siti Sendari iki dhawuh kelawan si Burisrawa apa ora penak uripe. Ya nuwun sewu, pancen Burisrawa ki watake pancen kaya ngono kae rupane ra patek apik, rupane ra patek becik, ning kae calon ratu. Inggih, Kok Prabu. Lah ya ora manut tok kowe. Kae calon ratu nadyan to si Burisrawa kuwi ya nuwun sewu. Pancen karemane iki nek gon becik-becik ora gelem. Karemane Burisrawa siji mabuk mendem, loro main. Lah iki. Ning bab kaya ngono kuwi ora usah dikandhani sok nek wis sadar mari karepe dhewe. Lah wis entek-entekan kok mari karepe dhewe. Nek bahaya. Ngaten kok Prabu. Iya. Dadi umpama mbiyen si Adi ki manut lawan pun Kakang. Enggak kaya ngene iki kedadeane. Kok Prabu. Piye? Nalika semanten nyuwun pangapunten. Mboten saged minangkani mung dados sedyanipun Jengkaka Prabu ing Mandura jalaran kula menika paribasanipun namung banyu mili nuruti kekarepanipun anak. Sakmenika benten kalian jaman rumuhun utawi rumiyin. Sakmenika jamanipun sampun kuwalik menawi rumiyin anak kudu manut karo wong tuwa ning sakmenika dipun walik kebo nusu godel tegesipun wong tuwa manut kekarepane anak. Menawi bab palakrama utawi bab bebrayan anak diwengku kalian wong tuwa yen wonten menapa-menapanipun mangke tiyang sepuh ingkang minangka parang pitutuhan. Pramila saking menika nyuwun pangapunten
mbok menawi sampun kinudrat dening purbaning Gusti ingkang Maha Kawasa kedadeanipun nggih kados mekaten. Ngono. Inggih Koko Prabu. Kepara kula kiambak mboten getuni lakon ingkang sampun kawuri. Nyatanipun anak kula mantu si Abimanyu murca saking negari Dwarawati dereng genep 3 dinten anak kula pun Siti Sendari ugi murca saking negari Dwaraka. Lah dalah ra apa to kedadeane kaya ngono kuwi namung kewala Koko Prabu. Paribasane wong nandhang sakit kula menika sampun entuk tamba. Tegese sakmentaripun anak kula pun Siti Sendari kula menika gadah putra. Putra pupon ingkang naminipun Endang Lara Temon. Iya apa ora? Kok paduka sampun ngertos. Wis kabar wis sumebar kok Di, kabar wis sumebar. Aku maca ana ing Dwarawati Pos. Ana kono ngandharake yen to saklungane anakmu wadon Siti Sendari Kresna mupu anak wedok jenenge Endang Lara Temon. Lah tekaku rene ning gandeng jenenge kelawan perkara kuwi Kresna. Bremara mangosom yo ngambreng kadi tarunaning kaswasening maraga memalakung risang gondo wasrat mojo lang-lang lalu mangulati Soraya mangrang sang wayak Soraya mangrang sang wayak Umya samara wayah ampo tekaku rene ana gandeng jenenge kelaman anakmu Pupon si Endang Lara Temon kuwi jalaran bares wae Di bloko sutok blak kotang terus terang tekaku rene ora saka negara Mandura nanging pun kakang tinimbalan dening Kyai Prabu Duryudana Jakapita ning negara Ngastina sing sedya aku tinangisan dening Kyai Prabu Duryudana bot-bote nggone prihatin ngawang atmajane ya kuwi si Lesmana Mandra Kumara sing nganti seprana seprene urung nate kelakon mongko umure iki wis kliwat saka ukur nggone wimin Anjatu Krama Wanudya kepengin palakrama angger pengin rabi gagal lah dina samangka Yayi Prabu Duryudana nyraya kelawan pun kakang ing Mandura supaya aku prapta ning negara Dwarawati kene. Tak kira Yadi tanggap ping sasmita tekaku rene bakal minangka dadi talanging ngatur, talanging pengendikan saka Yayi Prabu ing Ngastina, Yayi Prabu Kurupati. Cetane tekaku rene bakal nglamar atmajamu si Lara Temon bakal tak dhaupake lawan Atmaja Ngastina si Lesmana Mandra Kumara. Langlenging driya mango mangungkung kanduhan rimang lelena tanpa lera-lena tanpa kanin yen tantulusa yen tanah tulusa menggo sang Utama wis naris para Kresna langkunging tresnani romring yang banon cinawi
Kakang Patih Udawa. Wonten timbang ingkang kadhawuh sinuwun. Ana parigawe apa Kakang Patih? Ora sun timbali marak mangarsa ana ngarsaning ingsun. Pareng kula ngaturaken geger wonten Pasiban Jaba. Njaba geger nok-nok. Apa Nadurada pedhot saka wantilan singa mijil saka kerangkeng kuda kang rat pandengan gedhe-gedhene parang muka kang hanempuh yuda. Sinuwun geger wonten Pasiban Jawi awit wonten praptanipun duta saking Kelambis Ireng nggih menika pun Petruk ingkang sumedya ngabiyantara wonten ngarsa paduka ala-dalah. Petruk rene nggih karo sapa ketingalipun Ijen tanpa ruang duka menawi rencangipun mapan wonten Jawi. Wasipun badhe ngabiyantara wonten ngarsa paduka. Iya, yen mangkono wenana marga supaya munggah ning Stinggil kawonten mulih para madha pasilan iki. Siliring sami rana ambre Sekaragadung kongas gandahanyo
Maweh raras renaning driya nyuwun pangapunten sinuwun sowan kula ngagetaken ingkang samya lenggah pancen sampun dados ciri khase Petruk dereng mari leganing ati dereng lega manah kula nek kula menika metu dereng gawe kagete sing do ndelok malah bengi niki pengumuman pisan nek kira-kira duwe penyakit jantung aja nonton wayang bengi iki ndak bablas mudar nuwun sewu lho niku iya Petruk iya Petruk, enten apa? Padha winantuing karaharjan sak pratamu ning negara Dwarawati kene, Petruk. Nggih. Lampah kula wilujeng wiwit saking wingking dumugi ing ngajeng. Pangestu paduka ingkang kula ajeng-ajeng supados murakapi dhumateng anak kula ingkang bajeng supados laris lan pajeng anggenipun bakul kajeng. Iya. Pareng kula ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk wonten ngasanipun ingkang sinuwun ing Dwarawati. Panjenengan pepundhen kula nggih panjenengan mara sepuh kula. Ngono ya Petruk. Nggih, wis tak tampa gawe bombong rasaning pikir pangestune nata ing Dwarawati ya bapakmu maratuwa tampanana ya, Truk. Nggih, kula pundi saengga jimating gesang kula pundi wonten pesundulan. Badhe kados pundi kemawon nadyan to elek rupane Petruk. Petruk mantune wong luhur, mantune wong kondang, nggih menika nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna. Nalika semanten paduka netepi janji ingkang sampun kawedhar, waton kula saged ngunduraken pakatinipun Nalendra ingkang namanipun Pandu Pergola. Duk nalika semanten kula dipun ganjar atmajanipun ingkang sinuwun ing Dwarawati nggih menika pun Purantawati. Sakmenika sampun dados bojo kula anak-anak lanang pun Bambang Lengkung Kusuma. Paduka netepi janji ingkang kawedhar jenyatanipun ingkang namanipun ratu, ingkang namanipun pangarsa, ingkang namanipun pimpinan ingkang jaga dhumateng kawibawanipun kados dene ingkang sinuwun ing Dwarawati. Ratu tan prabeda pengendikane, ora beda sabdane tan kena wolawali pindha Wikresna tumetesing dlancang seta tan kena den icali yen kandha iya ya iya yen kandha ora ya ora. Nadyan to nalika semanten pisanan ingkang putra kula pek bojo niku seminggu utuh kula mboten digagas mergo elek rai kula. Ning dangune dangu pancen bener ujare para pini sepuh, ujare para sarjana ingkang sujaning budi, pengendikane para kiai alim ulama. Para kiai nate dawuh apa? Tutupen botolmu, anu nuwun sewu nganti kleru. Ing ngatasipun tresna menika jalaran saka kulina, nggih ta? Kulina kula jurak jereki sedina rong dina ngoten. Ingkang putra pun Purantawati menika dereng gagas kula. Oh iya, aku nggih kula sabar-sabane. Jaran pancen wong elek kaya kula duwe bojo ayu niku pancen kudu sabar. Ngeten. 3 dina, munggah petang dina niki dereng jereng. Kalih kula niku mboten gagas wetang kula gawe dhewe, mangan kula golek dhewe. Yah, kocapa pas malam jemuah gek suasane ket bar magrib niku udan grejeh. Wis, iki mbok menawa kesempatane Gusti menehi daran kalih kula. Lah tenan alhamdulillah. Tobat. Dasare malam jemuah sunah Rasul jenenge wis bojo. Piye meneh?
Kula niku nggih rekake ngoten piye carane menggandeng sajake ket kemis bengi, ket kemis awan niku pun kali kula niku pun mesem ngoten. Wah iki entuk dalan iki kula nggih ngoten. Ngono to. Nggih. Kula bar magrib nika terus wah piye carane nyenengke bojoku mbok ana bojoku wis gelem karo aku. Kula nguntal ndok bebek 17. Ngono to. Nggih. Karep kula niku piye carane kok bengi iso. Lho, ngoten wong sing diarani wong lanang niku duweni kewajiban ngayani sing diarani kebutuhan biologis. Niku sampun dados kewajibane wong lanang. Piye carane nyenengke wong wedok? Ngono ya to. Nggih. Tenan. Wong kula niku lek ngombe napa-napa niku lek mboten Jawa ngoten niku mboten mboten saged jamu niku mboten Jawa ngoten. Kula nate kok ngombe anu niku terus mungkak-mungkuk balik ngombe irek niku kula nate. Kula ombe niku tekan telak niku malah balik. Mergo pahite. Karo kula nggih kula sikapi, kula carani, piye carane ngombe irek nang iso mlebu tanpa balik muka. Ireke kula sokne tenggon mie ayam. Lho sing ngececeng iki malah mie ayame sing ngono ya to. Nggih, obat niku kula pun mboten purun ngombe ngoten-ngoten niku. Nggih kocapa wae malam Jumat nika wis kedadian tenan. Lah anak-anak lanang pun Bambang Lengkung Kusuma ingkang pangestune simbahe nata ing Ndarawati sakmenika larinipun sampun saged melampah saged pelayon. Iya Petruk, mengko nek bali ning pecuk-pecukilan aturna salamku kanggo bojomu ya anakku kelan pangestune mbahe aturna kelawan putuku Si Lengkung Kusuma. Nggih ngestaken dawuh tertamtu badhe kula aturaken. Lah banjur Petruk, nggih. Duweni kekarepan kang endi dene jane sira Petruk praptana kene. Ngaten Sinuwun. Sowan kula mriki menawi jamakipun wong luhur tegese wong derajat pangkat Petruk menika dados duta ning gandeng mun sak Bapak Semar. Kula cekap dipun kengken kalian bapak ngoten mawon. Minangka dados talanging atur Bapak Semar katur ingkang sinuwun ing Ndarawati. Niki mengke mboten badhe kula tambahi, mboten badhe kula kirangi. Sampun ngantos wonten tetembungan sudaning titipan wimbuhe warata. Ngono to. Nggih. Wimbuing pawarta sudaning titipan. Lah banjur diutus apa karo bapakmu? Ngeten. Sampun meh setunggal wulan nggih wonten lek luweh wonten. Bapak niku gadah putra pupon, nggih. Gadah putra pupon jaler naminipun Bambang Senet. Lah dereng dangu menika Bambang Senet nggih adik kula ragil ndarbeni gegayuhan pengin palakrama, pengin rabi. Lah kali bapak ditakoni to, kowe iki mung anak Semar pengin rabi sapa to, Le? Rama, kula pengin rabi kalian putra Ndarawati ingkang naminipun Endang Laratemon. Nah, kanthi menika kula dipun utus supados sowan mriki. Truk, kowe nang Ndarawati aturna bab iki kelawan ingkang sinuwun ing Ndarawati aturna yen to saka Klambe Sireng ngaturake nggih menika ngebon-ngebon esuk ngudan-ngudan sore. Bon esuk niku uwun, udan sore niku aup, tegesipun nyuwun daup. Dawuhipun adi kula ragil nggih menika pun Bambang Senet badhe nglamar dhateng putra pun Endang Laratemon kantun dipun tampi napa mboten? Dipun tampi napa mboten? Iya Petruk, iya. Bab menika nek mboten dipun perjelas ngoten. Petruk malih koclok ketularan sopire. Nggih, ngoten niku dipun tampi napa mboten wedine perkawis menika kula wangsul kedah nggawa berita ingkang sae. Berita utawi kabar ingkang sae kula aturaken dhumateng Kanjeng Rama Semar Badranaya. Sasomong tapler kinetap duka yayasini bejojo bang mawing ngowengis kumedhot padon ning ati wong
Putra kocak mundar mandir hitepnya mangala cakra prapanambrabak mbranang pindho kembang wurawari abot marang sagedeng ngurup dahanane Tro Pedro Truke sinten menika noleh orene madhep mrene sinuwun menawa dipun lilani kula ngungkuraken panjenengan tumuli madhep mriku ya ora dadi baya pengapa Pedro nggih madhep rene Tru wah sinuwun Mandura ya oh oh Kunjang kanjeng langit kelap-kelap katon Lirginin sanging alis sang maweka andrung nyuwun pangapunten mboten ngertos nek panjenengan pinarak wonten mingking kula sinuwun bekti kula katur aku ora tok bekteni ora patheken Tru ya riyen ta aja gampang nesu ah ora aja gampang muring aja gampang nesu aja gampang mutung kaya ngoten niku to arep kaya ngomong kula panjenengan yo melu dadi dulur wong kula menika mantune sinuwun Tresna dulur niku lek regecekan mboten sae mboten sae dulur ora gejekan gulung kula niku ambak ngeten gak dulur katut perkara sithik kok dadi perkara ora melu nyang ngono ya mboten penak ngono dulur nyambut gawe melu disengkuyung pripun ngoten dulur dalang dhewe kaya nabuhi wong liya pel anu sinuwun disengkuyung lho dulur kok wis dikeki adike barang ora cangkemmu Truk alah dadak nyangkem-nyangkemke kaya niku kula mboten ngerti beritane mawon kok tekan kuping kula kok nah niku perkarane Wanasaba to niku alah kowe kula ngerti mawon enten apa sih nuwun kowe ngerti ora mboten ngertos dereng cetha kok nek ora ngerti lek nom mripatmu jerengen gobokmu pun kula jereng ket enjing wau jereng kula gulung perkawisipun tekaku mrene aku uga nggayuh marang atmajane Yayi Kresna sindang lara temon bakal tak dhawuhake kelawan putra Ngastina ya kuwi Lesmana Mandrakumara mula kang saka kuwi kowe aja dadi pepalang gegayuhane Prabu Baladewa aja dadi pepalang gegayuhane Yayi Prabu Duryudana lumantar nata ing Mandura Prabu Baladewa luwih becik kowe lunga saka negara Ndarawati jenengan ngusir kula diarani ngono ya kena keriyen kula tak takon panjenengan ngusir kula niku sampun pas napa dereng wis kanggo panjenengan pas nek kanggo kula dereng kula tak nyuwun pirsa kula tak takon sing menang nundung sing menang ngusir niku sing kagungan dalem napa daya ya sing duwe omah nek nyatane sing duwe omah kula tak takon sampean niku ratu pundi Ratu Mandura sampean tekan kene aku ki daya aku ki tamu Petruk ya tamu sampean daya kena apa daya kok nundung daya lha niku
ampun ngoten. Lha kula kalih panjenengan bener sampean dadi ratu, dadi Nalendra, dadi sesembahane wong sak negara wonten negari panjenengan negari Mandura mriku. Ning wonten mriki derajatipun padha karo Petruk, padha-padha tamune, padha-padha dayohe. Padha-padha dayoh nek sampean nundung niku karep sampean pripun? Lho. Uteke niku nggih mikir ta? Rumangsane apa dikira Petruk model wong kaya ngene iki wedi nek mung karo panjenengan. Jalaran kula niku njejekaken bener kelawan kautaman, ngoten. Yen kowe ora lunga saka negara Ndarawati iki mengko dadi pepalang. Nadyanto iki mengko ndak kira Yayi Prabu Kresna kuwi wicaksana. Tertamtu wae diparingke kelawan Prabu Baladewa merga Baladewa kuwi isih warise, isih sedulure ketemu tuwa. Tertamtu wae abot ning aku timbang abot ning kowe. Monggo panjenengan duwe penemu ngono monggo. Sedaya menika gumantung kalian ingkang sinuwun ning Ndarawati kalian ingkang lampahi. Sing kula sowani wonten negari Ndarawati menika sanes panjenengan nanging sinuwun ning Ndarawati. Nadyanto kaya betet sewu, kaya grojokan sewu pangendikanipun sinuwun ning Mandura. Mboten badhe kula gagas. Ning nek Nadyanto sekecap pangendikanipun sinuwun ning Ndarawati niku sing kula gugu. Merga niki sing kula sowani, niki sing kula derekke, niki bos kula, ngoten. Sampeyan ora tau ngejake nek nyeneni lho. Rumangsane. Lunga ade ora tau mampir warung nek cerewet sampean niku. Ayo. Arep sampean pripun? Kowe gelem lunga apa ora? Kowe iki tekan kene iki ngreget-ngregeti negara Ndarawati. Kowe iki gediba 29, 2 saudon, 3 saurupan. Lho, sing duwe omah kene tenang ae kok sampean niku dayo nek nyeneni kula. Lah sampean karepe pripun? Wis. Wani karo aku lho, sampean nantang kula ta? Lha kula mboten wedi, Pakde. Kula mboten wedi, kula niku kulino diantemi wong sak desa niku kulino. Nek sampeyan kok nganti wani karo Petruk niku dipikir sik. Sampeyan ben cilikane iki sing ngopeni kula, ngoten lho. Saman urung lair ku Petruk pun semanten iki. Mula kang sikon niku engko ta dirembuk apa-apa niku dirembuk kanthi ademe pikir semeleng rasa. Perkawis jodoh menika wonten bebani Gusti ingkang ngakarya jagat. Nek kowe ora minggat iki mengko dadi pepalang. Mula kang saka kuwi gelem minggat kok tak gecek ndasmu. Dikira kula wedi kali sampean. Malah menteng kelek malang kadak penderangan mripatmu, Tru. Kula niku menek disepelekke. Sampeyan wong kula nggih wong panganane padha segone dadine padha. Lha sampeyan kok mentelengi kula. Rumangsane ora Tru aja dhuwur-dhuwur kelekmu mambu, Tru. Nyun pangapunten rong dina radus. Karo sampeyan pripun? Nyododo di dodo. Apa dikira Petruk wedi nek tanding karo sampeyan? Nek ditutuke ana kene kurang prayoga ayo tak enteni alun-alun. Tak enteni alun-alun sing mati Petruk apa Baladewa. Sing kula wedeni napani. Wajah itu fisabilillah bi amwalikum wa anfusikum. Ngerti mboten sampean? Ora ngerti, ora tau ngaji kok sampean. Kumpulane ora gelem kumpul karo kiai, kumpulane kalau mbleh kirik, dadi ora ngerti. Perang ngluharake asmane Gusti mbebela bebener kelawan kautaman. Direwangi korban bandane, korban nyawani. Mati munggah swarga. Rasa kakan cerewet metu jopo. Petruk Prataruna angudya. Bisa nih sempurna
sabar Putra. Mesine Petruk apa kelawan tak wantu solah selagane Koko Prabu ing Mandura pancen piyayine getapan manggan para tangan tur gampang nesu tur gampang munggah tensine. Nggih. Kula ngertos kok. Mula kula paham, kula saged nyarateni mrika. Menawa kula nggih mboten badhe kok iya. Sing wicaksana ya, Tru. Perkara iki mengko sing mutusi dudu aku, nanging sing kawegat tegese sing nglakoni. Mengko perkara iki bakal tak rembug kelawan calon manten wadon si Indang Loro Temon. Enten ana alun-alun. Nggih, ngesaken dawuh. Pareng kula nyuwun pamit ya sing ati-ati, Tru. Nata Kresna lan Andika. Aduh, Yayi Prabu ayo. Sungkaweng yas mring solahe ngalinira. Cakra Solahira mangin purun kemari balon sinawi katolan raja terus masa jeneng sira tanggap ping sasmita bab iki negara Ndawarawati bakal dadi ajanging panca bakah sing prayitna ngati-ati aja nganti perkara iki ndadekake goreh rungeh katentremaning para kamulaku negara Ndawarawati ngesaken dawuh Koko Prabu. Perkara iki bakal tak rembug lawan anak wadon Sindang Loro Temon, muga-muga bisa enggak entuk titik temu wekasani bisa madangke peteng Ndarawati ngesaken dawuh. Ubarna kang padha gantung siba jeneng Suntuli Kundurang Adaton ngesaken dawuh sinuwun.
padang bulan kekencaran kembang pepe
tata rasa ya, Nduk. Iya. Men kenek dirasake. Iya. Monggo, Bu. Puji syukur kang jero marang purbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa yang widiwasa ya Nduk. Iya yung iya. Awit panjenengan ingkang wis kemareng malimbarke berkah kenikmatan keselamatan katentreman karahayon lahir batin sehingga awake dhewe sak kanca bisa ngabiyantara sowan minangkani dawuh timbalan ya kuwi pembudenmu Bapa Rubadi saha Ibu Jamilah sing pilenggah utawa ana ing dalem Pilangsari Ketra Tanon ana ing Kabupaten Sragen mapan ana ing Provinsi Jawa Tengah kene ya Nduk. Ngono ya Yung. Iya. Mokal yen to tanpa berkah wujude kesehatan keselamatan awake dhewe sak kanca bisa ngabiyantara sowan mrene Nduk. Iki sing perlu disyukuri. Oh ngono. Lan menungsa urip ana ing alam donya ngono wajib hukume untuk mensyukuri nikmat Tuhan yang telah diberikan tumrap para menungsa kang sumebaraning jagat raya ngono ya Yung. Iya. Mergo Gusti Allah wis paring dawuh Nduk cetha nang kitab suci sok sapa gelem nyukuri nikmat kang sun paringake marang sira yekti la azidanakum sayekti sun tambahi wala in kafaratum sapa sing ora gelem nyukuri kanikmatan sing tak paringke kelawan kowe yekti siksaku yang amat pedih akan menimpa padamu wahai menungso sing ora gelem syukur ngono ya Yung. Mula hukume wajib Nduk. Wong nek gelem syukur bakal ditambahi, nek ora gelem syukur bakal nampa masiksan. Dawuhe kaya ngono ya Yung. Iya. Syukur kuwi tegese matur nuwun dimen menungsa kuwi tetep eling, eling karo ling gawe urip. Yen to wong urip kuwi ana sing nguripi, wong obah kuwi ana sing ngobahake, ya kuwi Gusti Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa. Oh iya, iya Yung iya. Mula aku angger matur sepisanan mesti ora kendhat perkara ayo nderekke bebarengan syukur kelawan purbaning Gusti. Oh iya. Mergo kanikmatane ya, kanikmatane Gusti Allah utawa Gusti Allah utawa Tuhan yang Maha Esa ya. Kuwi nek segara sak donya kuwi minangka mangsine, godhong sak jagat minangka kertase, isih kurang Nduk nggo nulis kanikmataning Gusti sing wis diparingke tumrape menungsa. Pirang-pirang ya Yung, pirang-pirang. Ning cakala mangsa menungsa kuwi dhewe ora krasa, ora ngrumangsani. Oh, nikmating Gusti Allah. Lah saiki sing gampang-gampangan wae, sing cetha wae. Saranduning badane awake dhewe. Kuwi mujudake kanikmatane Gusti Allah, Nduk. Mripat iso nggo nyawang, kuwi kanikmatan. Mergo ana to, mripat duwe, ning ora kena nggo nyawang. Ayo wuta. Oh iya ya. Kuping duwe, iso nggih ngrungokake. Iki mujudake kanikmatane Gusti Allah. Cakala mangsa eneng sing kuping kuwi duwe, lho padha kancane bentuke. Oh, ning ora iso nggih ngrungokne utawa ora iso nggih ngrungokne swara sing mlebu nang kuping, jaran kuwi budak. Oh, iya ya ya. Lambe duwe padha karo kancane. Ning ora iso nggih ngomong. Ha bisu? Bah. Lah iya. Iya ya. Mula awake dhewe diwenehi panca indriya sing komplit sing jangkep karo Gusti Allah. Mata kena nggo nyawang, kuping kena ngrungokake, irung kena nggo gondok, nggo ambekan, lambe kena nggo ngomong, tangan kena ditekuk, ya to. Sikil kena ditekuk. Menungsa ora njaluk, Nduk. Dengkul iki lho iso ditekuk. Kuwi menungsa ora njaluk, ning pancen disetting karo Gusti Allah. Lah coba pikirin, saiki nek menungsa dengkule ora iso ditekuk, piye coba? Wong lanang-lanang kae larep ngising. Kangelan, mas arep ngadeg. Ora
Bleter kan pupu barang lho. Oh, iya. Lah iya. Ngono. Ki lho, Kalimantan mripat ayo disyukuri. Kalimantan kuping ayo disyukuri. Irung ayo disyukuri. Lambe ayo disyukuri. Carane nyukuri ning maning mripat. Ning maning mripat carane nyukuri ayo mripat nggo nyawang barang sing bermanfaat. Aja nganti mripat nggo nyawang barang sing bermaksiat. Contone wong lanang-lanang kae. Yen ning ya ora kabeh, mulih nyambut gawe, mulih kerja, tekan ngomah setengah 6 sore surup kae, arep adus ning kolah banyune kosong, kamar mandune ora nek banyune, wekasane ngerti nek mburi omah ki enek kali, nyangking anduk bablas adus ning kali. Lah rung tekan kali, kon dhuwur iki wis ketok nang ngisor ki enek wong wedok sing lagi adus. Ya. Ning nek mripate iki mripat iman, emoh nyawang pemandangan sing kaya ngono kuwi. Nek iso mensyukuri ning mating mripat, nyawang pemandangan ngono kuwi melengos. Ning kosok baline, mripat kok mripat bejat, roh pemandangan sing kaya ngono kuwi, menteleng mesti karo ngelem tur bengok. Wah, lah mentur yu upamane. Ngono. Iya. Lah iya. Kuwi jenenge ora iso nyukuri nikmating Gusti Allah. Lah iya ayo to, paringane Gusti Allah ki nggo sing bab kebecikan. Kuping kena nggo ngrungokake. Ayo to, nggih ngrungokake barang-barang sing becik, pitutur luhur, sabdane para pinter, kiai alim ulama kena kanggo sinau, kang sato kena kanggo sangu, sangune urip ana bebrayan agung. Weh iya. Irung kena nggo gondo, kena nggo ngingsep. Aja kulino nyingsep alaning liyan, becik mawas diri mulat sarira. Nek kowe ngilo aja ngilo ning kaca riben, ning kowe ngilo ning kaca rasa. Kaca riben sing ireng lho ya. Oh, awake dhewe ra ketok, wong liya sing ketok. Lho, eleke awake dhewe ra ketok, eleke wong liya sing ketok. Wekasane karo tangga teparo ora rukun, wani nyacat, wani modo, wani metani alaning liyan. Kuwi ora becik. Nek ngilo ning kaca rasa wong liya ora ketok, sing ketok awake dhewe ya Allah. Semanten kekirangan kula nyuwun pangapunten wonten kalepatanipun anggen kula ngibadah wonten kekiranganipun nyuwun pangaksami ingkang agung dumateng Gusti Allah. Iso introspeksi diri nduk. Weh iya. Iya. Lambe kena nggo ngomong. Iya. Aja kulino ngrasani wong liya, becik ya kuwi mau mawas diri mulat sarira. Lah jroning lambe eneng ilat. Ilat ki gaweane Gusti Allah. Sing iso ngrasake panganan mlebu ana ing lambe iki panca indrane iki ilat. Presiden medune wong dodol damen. Menteri medune meneh ning tukang patri. Padha wong sugih wong miskin ilat ki bentuke padha. Gaweane Gusti Allah ya ngono kuwi. Ning hebate ora kaya ilat. Enek panganan lebu kok pedes, ilat iso ngrasake. Enek panganan lebu kok asin, ilat iso ngrasake. Lho, mongko bentuke mung kaya ngono lho, Nduk. Ning ilat kuwi ambak gaweane Gusti Allah kuwi tetep eneng cacate. Cacate ilat ora iso mbedake barang haram utawa halal. Contoh mangan iwak pitik. Iwak pitik, digoreng, ya ta? Dipangan, dirasane ilat. Ilat iso ngrasake, oh iki tek gurih men. Ning ilat kuwi ora ngerti iki pitike dhewe, apa pitik colongan ki ra roh. Ora roh. Pokoke anggere pitik digoreng, dipangan mesti enak. Ya ta? Pitike dhewe, apa pitike tanggane ra roh. Ilat kuwi, pitike dhewe ya enak, pitike tanggane ya enak, bojone dhewe ya enak, bojone tanggane upamane lho. Malah enak bojone tanggane timbang bojone dhewe. Kowe kok mesti ngono. Arep dinara ning omah. Iya. Ngono. Iya, Nduk. Iya. Dadi sing diarani panca indra paringane Gusti Allah ki ayo do disyukuri. Oh, regane larang lho, Nduk. Coba mripat iki pomokon nyewa karo Gusti Allah. Pira sewane sedina? Mobil rental sedina ki 250. Mripat pomokon nyewa wit lair nganti mati no pirang miliar, Nduk. Lho, Gusti Allah ki gratis nggonen, ning nggonen sing apik. Oh,
Lah wis ditata, wis disetting, mripat cacahe ana loro. Coba mripate menungso apa mek sitok geneng bathuk entok anu pura. Gila. Tur mripat kuwi iso kedhep lho. Kedhep ki ya kanikmatan lho, Nduk. Kedhep iya. Coba nek menungso ki ora iso kedhep menteleng ae. Melek ya menteleng, turu ya menteleng, pranggilani. Oh, kaya iwak. Iwake sapa? Ninik. Oh iya. Irung. Karo Gusti Allah wis disetting, bolongane dikek ngesor. Coba nek irung ki bolongane kek dhuwur. Nek udan ora trocoh, Nduk. Wong, iki lho sak kala mangsa ora krasa. Kuping, ya. Kuping jaringane jero kuwi digawe pait. Nek ra percaya kupingmu sogoken terus dilaten. Engko lek pait. Lho, kuwi Gusti Allah ku yo nyeting, nek nganti jerone kuping ki digawe legi, iki mengko anggar turu dikroyok semut. Ngono lho. Paham? Iya. Nek kok mali kaya pengajian to yo. Lah iya. Sok nek ra payu ndalang ngaji lho. Oh iya. Ngono iya. Ngono iya wis tok dawuh. Dadi sing diarani wayang kuwi kudu ana tontonan, tuntunan karo tatanan. Oh iya. Tontonan kena ditonton, kena menghibur masyarakat, nyenengke tangga teparo, nadyan temung sak RT. Wong mujudake sedekah. Sedekah tuntunan iki kudu eneng tuntunane. Wong mirsani wayang kondur iki kudu entuk tuntunan sing apik. Mergo critane wayang kuwi mbuh dalange sapa, tanggapane pira, le tanggapane ngendi. Amar makruf nahi mungkar, amar tindakno makruf perkara sing becik, nahi nyegah mungkar perkara sing elek. Lho, Suradira jayane ngangrat, Subrasta tekaping ulah Darmastuti, sapa sing dhisik Allah ing kono wahyune bakal sirna, nandur ngundha utang nyaur nyilih balekake sing gawe bakal nganggo. Lho iki lho, angel lho omong cuwepet ngene iki. Wong, iya. Wong, cangkemku tak susukke Nduk. Iya. Wong, iya. Oh, ngono. Darin wayang kudu enek tuntunane. Iya, iya. Tatanan ya ngono kabeh wayang ditata, ora ampiak awur-awur. Oh, iya. Iya, iya. Jebul kae sing dak